sing tenang patutan pranom rene mung umum udawiran ladepi carane rasan rasan patul pranom rene tanpa sarusi wasas raket tukara patwicara sing tanpa guna manis rembuke pinter wadul-wadul lan raket tukara modal alan nelian ngulur ngidul tembunge sulaya adalah mawara wara muspralus mawawisa pungkasan madu adu harta itu memalah meronom rene mumu mudal wirang lade bicarane rasa-rasan wadul rana rene tanpa sarusiku wases kraket tukara bicara sing tanpa guna manis rembuke pinter wadul-wadul lan kelak ukara modal alane liyan ngalar ngidul bunge sulaya adalah mawara wara mas pralus mawa misa pungkasan natu adu kulaan warta adal memala
wong sing seneng patutur. Mrana mrene mung umuk ngudal wirang landhep bicarane rasa-rasan watul mrana mrene tanpa sarusiku wasis ngraket ukara paut bicara sing tanpa guna manis rambuke pinter wadul-wadul lan kelebekara modal alane liyan ngalar ngidul tembunge sulaya adalah mamara wara modal alamoyo pungkasan adu-adu kulaan warta adalah